Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Ella. Samarine sampean nyinaoni wulangan 6 yaiku tembang dolanan. Saiki sampean mlebu wulangan 7 judule Pakulinan Becik ana ing halaman utawa kaca 123 atau 123. Nek kono bakal ana rong wacan. Wacan kan pisan judule budal sekolah. Nek kono sampean belajar pakulinan becik sing ditindakake rini. Nomor 2 wacane yaiku aji saka. Nah, wacan kapisan nek kono nyeritakake rini iku saben dina nyapu jogan utawa nyapu halaman. Sadurunge nyapu halaman iku rini saben dinane tangi jam 5 esuk. Bengine sakmarine sinau rini wis nyepakake buku digawe sekolahe sesuk. Ing esuke iku nyapu jogan utawa nyapu halaman kemau digawe olahraga karo rini. Nah, sakmarine olahraga utawa nyapu jogan iku mau, rini adus lan nganggo seragam kang wis dicepakake Bu Dewi. Bu Dewi iku ya ibune rini. Sakmarine adus lan ngangge seragam, rini siap-siap sarapane iku sanajan mung lawuh tempe karo tahu, rini tansah ngucap syukur marang Gusti Allah, selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sakmarine rini maem, rini nggawa piring iku mau menyang papan korah-korah. Sakmarine nggawa piring kae mau, rini budal sekolah. Sadurunge budal sekolah, rini ora lali nemoni bapak ibune saperlu pamitan. Keperluannya untuk pamitan, salim lan nyuwun donga pangestu karo bapak ibune. Sakmarine sampean maca wacan budal sekolah, saiki wayahe sampean mangsuli pitakon ana ing Gladen 1 halaman 126 utawa 126. Nomor 1. Jam piro rini oleh tangi? Jawabane jam 5 esuk. Nomor 2. Apa penggaweane rini saben dinane sakwise tangi? Jawabane nyapu jogan utawa nyapu halaman. Nomor 3. Sakwise sinau apa sing ditindakake rini? Jawabane nyiapake buku sekolah. Nomor 4. Apa sing ditindakake rini sadurunge lan sakwise sarapan? Sing ditindakake rini sadurunge sarapan yaiku nyapu jogan lan adus. Sing ditindakake sakwise sarapan yaiku nggawa piringe menyang papan korah-korah. Nomor 5. Apa sing ditindakake rini sadurunge budal sekolah? Jawabane pamitan utawa berpamitan, salim lan nyuwun donga pangestu marang bapak ibune. Sakmarine sampean njupuk pakulinan becik saka rini ing wacan budal sekolah mau, saiki wayahe sampean maca wacan judule utawa irah-irahane aji saka. Ing cerita iki nyeritakake ana Prabu arane Dewata Cengkar. Prabu iki ratu utawa raja ing Medang Kamulan. Prabu iki senengane dhahar daging uwong utawa mangan daginge uwong. Mulane wong-wong ing kono padha wedi. Nalika padha susah rakyate iki, aji saka mertamu. Mertamune ana ing mbok rondo lan nyritakake kedadian ing Medang Kamulan iki. Aji saka iki duwe abdi loro, cacahe jumlahe 2 abdine atau pembantunya yaitu Dara lan Sembada. Ndek kono Dara lan Sembada sadurunge ditinggal ana ing Pulo Majeti wis ditinggali 2 pesen. Sing pertama, Dara lan Sembada ora kepareng ora oleh nyusul yen ora ditimbali aji saka. Nomor 2, keris aji saka ora oleh diwenehne sapa wae kecuali aji sakane dhewe. Mari ngono aji saka nemoni Dewata Cengkar. Ngomong dateng Dewata Cengkar yen aji saka iki saguh utawa gelem didhahar utawa dimakan Dewata Cengkar. Sadurunge didhahar, aji saka nyuwun lemah. Nyuwun lemah iki saambane ikete sing digawe aji saka. Ikete aji saka iki mau jebule ambane nganti tekan segara kidul. Lah mari ngono Dewata Cengkar kecemplung ana ing segara lan dadi baya putih.
Mari ngono Aji Saka diwisuda utawa didadekne ratu ing Medang Kamulan. Aji Saka ngutus Duga lan Prayoga nyusul Dara lan Sembada. Tapi Dara lan Sembada ora langsung mara nang Medang Kamulan. Dara lan Sembada malah tanding nganti tumekaning pati. Kanggo ngeling-eling lelakon iki, Aji Saka nganggit utawa membuat aksara Jawa cacahe ana 20, jumlahe ana 20 atau 20. Aksara Jawane iku yaiku Hanacaraka, Datasawala, Padajayanya lan Magabadhanga. Artine Hanacaraka yaiku tegese ana utusan. Datasawala artine utawa tegese padha pasulayan. Padajayanya tegese utawa artine padha digdayane. Magabadhanga artine tegese padha matine. Ana utusan sing padha kuwate, padha congkrahe tetapi tekan patine. Sakmarine sampeyan maca wacan iku mau, wayahe mangsuli pitakon utawa njawab pertanyaan ing ngisore. Gladhen 2 halaman 129. Nomor 1. Sapa jenenge ratu kang seneng mangan daging uwong? Jawabane Prabu Dewata Cengkar. Nomor 2. Sapa kang iso nulung rakyat kang nandang susah iku? Jawabane Aji Saka. Nomor 3. Kanthi cara apa anggone nulung? Jawabane Aji Saka saguh marang Dewata Cengkar lek iso didhahar tetapi kudu nyuwun lemah saambane ikete. Nomor 4. Satriya sing iso nulung iku banjur diwinisuda dadi apa? Jawabane dadi ratu ing Medang Kamulan. Nomor 5. Kepriye critane dumadine aksara Jawa? Jawabane ceritane yaiku Aji Saka nganggit utawa nggawe aksara iki digawe mengeti abdine 2 yaiku Dara lan Sembada. Cacahe ana 20 yaiku Hanacaraka, Datasawala, Padajayanya lan Magabadhanga. Iku riyen sing iso Bu Ela jelasake ana ing video saiki. Semangat belajar. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.